Kancaku mayang karo baik hati sepanjang masa. Sinara wong baik-baik hati nu ora gelem dingenekke. Ngapain mikir abot-abot? Halung piye nek ora di ngono kuwi? Ala kegampangan, Pak. Ya ngono kok dadi sing nantang iki dheke dhewe dudu aku. Aku ki moh mempersulit kanca-kanca iki mau aku ngerti rekasane nyambut gawe iki kaya ngono kae ning kono dhewe sing mencari tantangan. Dadi aku yo kudu ngladeni jare. Mbok ngaten to Pak mencoba adrenalin. Wah tembunge iki rada moncer. Nggih, Mas.